Gusti lilih mring pangarih-arih. Panglimbang 5 menit dina Rebo Pon tanggal 12 Maret taun 2020 kapetik saka kitab Nabi Yunus bab 3 ayat 1 tekan ayat 10. Gusti Allah mono maha tresna. Ora ana kang kakersakake dening wong kang tresnani, kejaba amung kang ditresnani mulya uripe. Mula nalika kang ditresnani tumindak duraka murang tata kang wekasane nemu cintraka, wong kang asih tresna mau kupiya maneka warna cara kanggo nyandhek lan ngentas kang ditresnani supaya ora tumiba ing cintraka. Kahanan kaya mengkono mau kang dumadi ana ing waosan kapisan dina iki. Gusti Allah banget asih tresna marang umat dalem ing Niniwe. Nadyan ora kalebu umat Israel, nanging tresna dalem ora beda karo bangsa pilihane. Sadremo ngelikake, bangsa Niniwe pancen bangsa kang banget ing ala duraka. Bangsa iki kakenal wengis lan kejem mring bangsa liya. Mbok menawa kahanan manembah brahala kang ndadekake bangsa iki atindak angkara budi candala. Nadyan ora sarujuk marang patrape bangsa mau, Gusti ora gething. Kepara Gusti banjur ngutus Nabi Yunus supaya ngelingake lan martakake rancangan paukuman dalem Allah. Pranyata bangsa Niniwe lantip ing panggraita lan tanggap. Bangsa mau sadar mring luput lan kepingin slamet. Raja Niniwe midhangetake sesorane Nabi Yunus, banjur ndhawuhake kabeh kawulane nindakake apa kang dadi pakone sang nabi. Mula kahanan dadi trenyuhake. Kabeh kang urip ing wewengkon Niniwe padha martobat. Sajake laku pamartobat iki kang dadi sarana pangarih-arih lan ngrontok sih kadhareman dalem Allah kang Maha Asih. Gusti rena enggalih lan njabel hukuman kang wis karancang. Para tresna pelem kinasih sinau marang crita pamartobate bangsa Niniwe, kita bisa ndudut sawetara piwulang. Sepisan Gusti tresna lan ngersakake kabecikan marang kabeh bangsa, ora amung bangsa Israel wae, ananging uga kita wong manca. Kapindho Gusti ngersakake manungsa mulya uripe. Katelu, nalika manungsa tumiba ing dosa, Gusti sungkawa banjur ngupiya supaya manungsa mau eling lan bali marang ngersane. Gusti ngersakake manungsa tintresnane bali ngenyam kamulyan bareng marang panjenengane. Pungkasan, laku pamartobat dadi sarana kanggo bali menyang ngarsane. Marga manungsa kuwi kanggonane sekeng lan luput becik menawa awake dhewe nulodo apa kang katindakake bangsa Niniwe. Ayo padha martobat supaya Gusti lilih saka duka lan banjur ngrumentahake pangaksama lan sih. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah ingkang mawelas kawula kedupung dhateng sedaya dosa kawula margi tresna dhateng paduka. Kawula gadah niat srana sih pitulungan dalem boten badhe nglampahi dosa malih-malih. Gusti kawula tiyang dosa nyuwun kawelasan dalem lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.